ngangkang lopot sumber jati ngarang panase kumaton guatal cacilak nan jejogetan mulati sisi pengjanmo hey! Yay! Badak nyogo ngalubur pasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang abal ratu kontak maning
sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Paman Patih Surati mantra paman. Kawula nuwun anggir amiji dumateng ingkang abdi ing kepatihan kalilan cumadong dawanggir Baswara Kangsa. Awit saking pandonga jenengan kula sampun kelampahan minggah wonten setinggil Binatarata negari Mandura motak dumateng Kanjeng Rama Prabu Basudewa supados dipun wontenaken tontonan ingkang alangka nenggih adu jago menungsa. Pitung dinten malih badhe kagelar lan kababar mila saking menika kula suwun kanthi sanget Paman Surati mantra tetep siaga ing diri sawiga ing gati. Benjang salebetipun adu jago kula mulya nggih wonten tangan sampeyan. Kula mati ya merga saka sampeyan. Aja nganti bebarang wirang. Inggih Angger Kangsa. Kula suwun sampun ngantos was melang ing penggalih. Sepinten bangganipun jago saking kasepuhan Kraton Mandura badhe kula glundhungi memet bagus. Umbara nanggo kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Ripalungguhan iki wis aku antuk dawuh saka Kanjeng Rama lan antuk palilah. Separo pajeke kawula wong Mandura dipasrahke marang Kangsa, mula kowe sing pinter. Sing pinter nglumukake brana picis kanggo srana bangun tumrap kajayane wong Sengkapura. Lho inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kejaba saka kuwi. Tetep ana sing dadi klilip mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan sing dadi pepalang anggenku bakal depani bumi Mandura. Ora ana liya kejaba putrane Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing cacahe ana 3. Kakrasana Narayana kelawan Bratajaya sing ripalungguhan iki manut kabar sing sumebar lumantar aturi telik sandi cah 3 kuwi mau didelikake ana ing Kademangan Widara Kandhang. Janji kowe ning Widara Kandhang ketemu wong lanang gedhe dhuwur sing pakulitane bule ora perlu kok takoni tugelen kulune. Menika sinten? Kuwi sing jenenge Kakrasana, putra pambayun saka Rama Prabu Basudewa. Kudu ndok tugel janggane. Inggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Kowe mak klithih neng Widara Kandhang ketemu wong lanang sing pakulitane ireng kuru cilik. Ora perlu kok takoni babaten kulune. Sinten menika? Kuwi sing jenenge Narayana. Lho niki sendika ngestakaken dawuh. Kowe neng Widara Kandhang kok weruh wong wadon sing ayu rupane, rambuté brintik, pakulitane ireng ning irenge manis. Ora usah kok takoni tugel gulune. Aja. Kuwi katresnanku, kuwi mutiaraning uripku, ya kuwi si Bratajaya ya lara ireng. Mendah kaya apa mareming rasaku lamun ta jumeneng ratu ning negara Mandura sesandingan kelawan mustikaning jejantung ya kuwi Bratajaya. Gendongen nganti mak seruwing ana kabar kowe wani ngambung tak tugel kulumu. Inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh budal dina iki. Paman sing siaga ing diri nadyan to wancine barat wis sampean kudu samekta sak kabeh. Ngestakaken dawuh anggir.